bektimu wis dak tampa ora liwat puja pangestuku kebat ditampani. Sangat anggen kula nampi dadosaken teguh kahayangan kula. Kejaba saka kuwi panjenenganku mundhut kewajiban sing dak sampirake marang pundhakmu kiwa lan tengen coba diaturake. Keparenga matur keblepat pun pangapunten ingkang agung. Gedhe pangapuraku tumrap kawula ing Kabupaten Binangun iki. Menawi panjenengan dalem kepengin mengertosi perkawis kejiban kula ingkang panjenengan sampiraken wonten munggah nglangsung kula ing wekdal menika anggen kula dadi sedaya prajurit pangkalan enggal sapunika sampun tongkat sakut tergiras terampil kok menawi sewatu wanci kabupaten wonten patmun conegan kula kinten boten wani saged dados lestengipun maju. Nggih. Aku pitaya marang Kang Slira. Rikala Kang Slira arep suwita arep labuh marang negara ing Binangun. Pancen aturmu kaya mangkon. Rening kabeh para nayaka kang padha marsibu penake nggon mulunggu. Nih, Sosropati. Dawuh katimbalan kula kagem. Yo, ing ngarep nggonmu ngaturake pangabekti tak tampa, ora liwat puja pangestu uga ditampani. Sanget ing pamundi mugi ndadosaken jimat. Kejaba saka kuwi panjenenganku iki sawijining pengayoman ana ing Kabupaten Binangun. Kepengin mangerteni tata titi lan tentreming Kabupaten Binangun kene coba diaturake. Duh Kanjeng. Kepareng matur lepat pangapunten dalem. Iya. Sedaya kawula wonten ing Kadipaten Binangun. Sak sampunipun panjenengan jumeneng dipati, sedaya kawula sami bagya mulya. Sak sampunipun kula niti pirsa, sedaya kawula wonten ing Kutagara minggah wonten ing pagunungan lumeber wonten ing Karang Pradesan. Setunggal kemawon boten wonten ingkang kekirangan sandang sarta papan Kanjeng. Ateges pangsanganipun kawula sami mudra-mudra pindho labur madu. Sosropati pancen sing dak kersakake kaya mangkono. Jalaran apa? Panjenenganku iki pengayoman ing Kabupaten Binangun sing kudune bisa ngayomi lan ngayomi marang kawula ning Kabupaten Binangun iki. Nggih. Lah, anut marang aturira kawula ning Kabupaten Binangun kene padha nyengkuyung nggonku ngobetake pemerintahan ana ing Kabupaten Binangun. Nanging nyuwun sewu saderengipun Kanjeng. Iya. Wedal sakmenika mboten ciciwancinipun wis wananaken. Nanging anjenengan dalem sampun ngawontenaken wis wananaken. Sejatosipun wonten wigatos ingkang menapa Kanjeng? Sosropati. Nggih. Iya. Pancen dudu titi wancine Wiswana Agung sing kabeh para nayaka ndak kumpulake ning pendopo Kabupaten Binangun. Siji mung aku kepengin mangerteni tentreming Kabupaten Binangun. Kaping pindhone ana ing negara Tunjung Pura. Iki nganakake Wini Sudan Ratu. Mongko putra dalem swargi iki putrane loro. Ya kuwi Pangeran Purbawinata lan Tejokusuma. Ing kono sing dak sengkuya, sing dak dama-dama, sing dak jago
supaya bisa dadi ratu ana ing negara Tunjungpura ora ana liya kejaba Kanjeng Pangeran Purbawinata. Nanging pleset pangudangku jalanan kang jumeneng ratu ana ing Tunjungpura iki dudu Kanjeng Pangeran Purbawinata. Lajeng sinten ingkang jumeneng ratu? Nanging Kanjeng Pangeran Teja Kusuma. Teja Kusuma. Lah kuwi mongko panggadangku yen sing dadi ratu iki Kanjeng Pangeran Purbawinata. Nggih. Mengko gampang gak enggoki. Saya-saya aku duweni pangangkah Kanjeng Pangeran Purbawinata barak pundhut putra mantu. Dadi bisa nambahi kuncaraning Kabupaten Binangun kene. Duh Kanjeng. Menawi kersa panjenengan kados mekaten kula kinten sedaya menika sampun pas. Jalaran Kadipaten Binangun menika kadipaten ingkang alit boten saged awestani sedaya kadipaten sanes. Iya. Aku bisa nampa marang aturmu. Lah, saka pinemumu piye? Menawi kula menika sarujuk menawi Purbawinata menika dados Lah, sing dak karepake ora kaya mangkon. Bareng jagoku, calonku ora bisa dadi. Ing kono rikala semana jumenengan aku ngoncati saka Kraton Tunjungpura. Mula kabeh para kawula iki padha disiagakake. Lamun toh oncatku saka ing Tunjungpura ing mengkone dianggep luput marang Kanjeng Pangeran Teja. Ora kaya ngono to? Nggih. Kanjeng suwan aman. Sajeng ta. Wonten ing Kabupaten Tunjungpura Wilujeng. Pikantuk berkah sapangestu panjenenganipun Paman Sasrawijo. Sowan kula kalisten ing sam. Boten kateluken sugeng pangabdi kula Kojo. Kanjeng Pangeran Purbawinata iki kula tampi dumawah sesami-sami Kanjeng Pangeran. Paman, kula nuwaken tandha takene sajroning atos. Cobita katring ngemuti wonten jumenengan tujuh. Sampun kampah kados Ratu Kyai Teja Kusuma. Jroning parepatan dereng wonten kerampungan. Lho, panjenengan sampun gencok saking palenggan. Napa panjenenganipun boten lair dan anggenipun balwi dhateng Purbawinata? Kanjeng Pangeran Purbawinata nyuwun pangapunten ingkang ageng menawi dereng rampung kemawon jumenengan kula sampun ngoncati saking Tunjungpura. Jalaran gempil raos sing manah kula. Jalaran napa ingkang kula gadang-gadang ingkang kula dama-dama supados dados ratu wonten ing negari Tunjungpura menika Kanjeng Pangeran Purbawinata, nanging kasunyatanipun ingkang saged jumeneng ratu wonten ing Tunjungpura menika Kanjeng Pangeran Teja Kusuma. Lah menika ingkang dadosaken gempiling manah kula. Paman,
Menawi mekaten panjenengan ugi mboten kasetujuning manah. Kalamun tunjung pura ingkang dados pengayuman Yayi Pangeran Tejasura. Air batin dipun balui dhateng Purbalingga. Inggih, mestinipun kados ngaten Kanjeng Pangeran. Nek sedaya klaus sampun kalampah. Ingkang dados pengayuman Yayi Tejasura. Tegis ganjar tiyang tanpa pikanto-kanto panjenengan kula tetep kula menika. Kanjeng Pangeran Purbawinata sampun ngantos mupus ing penggalih. Jalaran gadhahi panjangka ingkang luhur. Menika kedahipun panjenengan menika sampun cekap kados katen. Kula sabiyantu kalih panjenenganipun Kanjeng Pangeran Purbawinata mbudidaya kados pundi kersanipun mangke Kanjeng Pangeran Purbawinata saged dados ratu. Matur menawi Yayi Tejasura ingkang dados ratu menapa panjenengan tesih ciklu resanipun Yayi Tejasura? Kanjeng Pangeran Purbawinata sampun kula rembak dhateng sedaya para kawula. Sampun gembleng manah kula menawi ingkang jumeneng ratu wonten ing tunjung kula menika Kanjeng Pangeran Tejasura. Saestu kula badhe mbalela wonten ing mbalela. Kanjeng Pangeran Rumaos damel kandeling nyating manah kula. Yen to panjenengan balela wonten ing tunjung kula mbalui dhateng Purbawinata. Matur nuwun. Kula mboten tidha-tidha malih ing manah kula kagungan penyakit. Lan sadya sampun dados sumpah prasetya kula paman. Kalamun benjang kula saged dados ratu wonten tunjung kula. Tertantu putra putri dalem badhe kula rengkuh. Badhe kula dapat kula dados garwa. Kanjeng Pangeran Purbawinata panjenengan ugi mangertosi sumpah kula. Menawi panjenenganipun Kanjeng Pangeran Purbawinata boten saged dados ratu wonten ing tunjung pura. Saya-saya badhe kula labuhi kanthi salembaring nyawa kula Kanjeng. Matur nuwun. Aturan menika sawetawipun Paman Sasrawijaya kala wau sampun kapirsan rembak Yayi Tejasura. Nggih, Sekedhap malih badhe wonten utusan saking tunjung pura. Mila Paman supados boten ngawis tarani menawi kula menika sampun nunggal sawiji kalih panjenengan. Keparenga sadereng utusan saking tunjung pura suwat wonten iki kula tak sesingitan alus panjenengan kula aturi sesingitan wonten ing Kabupaten Binangun menika Kanjeng Pangeran. Matur nggih, kersanipun boten ngawis tarani. Kados Ndara Senopati saking tunjung kula menika. Boten lepat kula jayeng naga Senopati saking ing tunjung. Nggih, capet-capet kula rada lali. Jalaran dangu kula mboten ninga kalih. Boten dados napa. Sajakipun wonten kawigatosan rawuhipun wonten ing Kabupaten Binangun. Ndara Senopati. Pancen saestipun menak. Namung lamun rumiyin sugeng katur marang dadan. Nggih, kula tampi dumawah sesami-sami. Saking tunjung pura lumarep wonten ing Kadipaten Binangun. Sakyektosipun wonten wigati. Wigawit kula menika mbadhawuhipun merca dalan. Menapa ta darmanipun Kanjeng Adipati mumplangaken palenggahan boten kesosowan. Nah, dasaripun menapa? Oh, bab perkawis
Menika to, Ndres. Iki nek menawi panjenengan menika kepengin gamblangipun. Nggih. Pancen kula sengaja mbalela wonten ing Tunjungpura. Ngertos. Balelon kali kedah. Wonten dasaripun kenging menapa? Panjenengan ngantos balelo mengkang pranatan wonten ing Tunjungpura. Nggih. Menawi kepengin mangertosi dasaripun. Nggih. Nalika wonten jumenengan kula duwe jago Kanjeng Pangeran Purwinata. Ning jago kula niku gagar wigar. Mboten iso dadi ratu. Lah niku dasare. Dados panjenengan sampun saputon lan Purwinata. Lah menika panjenengan menika kedah kangge presto mlampah rumiyin. Ing mangka wonten ing Binangun menika sakabupaten. Kathah pundi wilanganipun cacah kawula wonten ing Binangun. Sampun dados santeping manah kula. Menawi kula badhe misahaken pemerintahan wonten ing Tunjungpura. Nggih. Kula minangka tatah boten mlampah menawi boten dipun tutuk. Pramila kula rantos jawaban kang gumathok ing manginipun wonten sak jawi. Lan kabeh para senopati saka ing Kabupaten Binangun. Aja nganti mbaleni sekeluarga